Usia memang beli enomanin, tapi hal kuun beli nyurutakan semangat para pasukan Satuan Pelindung Masyarakat atau Satlimas kanggo jaga nenem ruas kawasan tertib lalu lintas ning kota Cirebon. Terhitung awal tahun 2019, ake 150 personil Satlimas secara giliran berjaga-jaga ning tiap persimpangan. Beli cuma meneng, DWK patroli kanggo ngawasi lan nyegah manjinge pengemis gelandangan uang terlantar ning kawasan tertib lalu lintas. Beli cuma iku bae DWK kedik bahu dalan lan trotoar sing PKL sing bandel. Salah siji petugas Satlimas ngaku DWK memang beli ngelakuaken tindakan. DWK cuma nyalu kanggo halau lan laporaken jika terjadi pelanggaran ketertiban ning nenem ruas dalan ning kota Cirebon. Ning siji bulan DWK kerja secara shift lan gantian sing awit 15 dina kerja. Beli cuma kerja ning bawah komando Satpol PP. DWK kerdi kerja kanggo Satlimas baik ning lingkungan kelurahan atau jaga ning kampung kanggo ngamanakan lingkungan sing anae maling. Kanggo dari Satlimas Pol PP, DWK kerdi kudu nempu seleksi lan bimbingan. Bahkan, KB Satlimas sing gabung kudu ijazah minimal SMA. Wahyu Bisana, RCTV, Cirebon.